Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Khususon lima rodi Mas Nawang biwasilati wa bi barokati sairi umurina hadza ya Allah. Allahumma sfi maradha Mas Nawang ya Allah. Allahumma sfi maradha Mas Nawang ya Allah. Allahumma sfi maradha Mas Nawang ya Allah bi barokati siri walafzil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bi wasilati wa barakati sairi umurina hadza ya Allah. Allahumma shfi maradha Bapak Asraruddin. Allahumma shfi maradha Bapak Asraruddin. Allahumma shfi maradha Bapak Asraruddin bi barakati siri walafzil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya qaumi may yansuruni minallahi in tarattuhum afala tazakkarun. Ayat 30. Wa ya qaumi he kaum ingsun. Maniku sapa yang suruh kang iso nulungi ing ingsun minallahi saking Gusti Allah.
Ae tegese bidafni nuzuli sukhtihi kelawan nolak mudune bendune Gusti Allah ngani saking ingsun entaratu yen to nolak sapa ingsun hum ing dheweke kabeh sing do nderek neng ingsun fa inna torda mongko sak temene utawi nolak ngemoi iku zulmun kezaliman mujibun kang majibake lisuhti maring bendu kotngan hale nyata afala tazakaruna ana ta mongko ora padha mikir-mikir sapa sira kabeh. Ae tegese atakmuru ana ta akon sapa sira kabeh, atakmuruna ana ta padha akon sapa sira kabeh ni ing ingsun bitordihim kelawan nolake dheweke kabeh. Fala tata'azuna tata'azuna mongko ora bakal iso padha mituturi sapa sira kabeh bima kelawan barang aku kang ngucap sapa ingsun lakum keduwe sira kabeh ora padha iso ngalap pitutur he kaumku kowe akon aku kon guwang kon ngemoi wong-wong sing wis do melu ning awakku ming permasalahane teko mereka itu do sekeng-sekeng mereka niku do randuwe nenggon babakan bondo do ra pangkat do ra derajat do ra mbleger sugih ya ora, omah ora gedhong magrong-magrong, kendaraan ora ana, bahkan awak we do anu kuru-kuru. Awak we iyak-iyik. Saking cilike ngono ora iyak-iyik awake. Ming gara-gara kaya ngono we poyo aku kon guang poyo aku kon ngemoi kon nolak kuwi kabeh sebabe ngeboti kowe lemuni nek mereka tok guang kita bakal manut kamu wong sugih-sugih wong pangkat-pangkat lemuni bakal manut terus aku kon nolak sing wis cetha kanthi pituduhe Allah, kanthi kesadaran, kanthi keimanan, ikhlas nderek Nabi lah kok kon nolak. Nek aku ngantek nolak mereka, niki mengke iki bendune Allah medun ning aku. Siksane Allah medun ning aku. Lah nalika bendune Allah siksane Allah medun kuwi sing arep nulungi aku sapa? Sing arep nulungi aku sapa? Man yang suruni minallah jajal. Saiki nek engko bendune Allah medun. Kowe rak ming do nyokurke to? Kowe paling ngomong salahe ngono to minyan. Ana sing malah ngepok modar kowe saiki ngono ta minyan kapokmu kapan saiki rasakno kowe ngono ta minyan ora kok wah mesake ayo disengkuyung ayo diayeng-ayeng ora ketok wong sugih-sugih semengkor tenang wong sugih-sugih iki wis ngono-ngono kae lah pokoke iki nek nyikapi niku wong liya dituntut kudu sempurna, kudu apik, sementara dheke dhewe adoh saka kesempurnaan we ra nyadar.
Wong sugih-sugih modele ngono kuwi nuntute kudu sempurna nek wong liya kae. Nek ora sempurna dimangkeli, disengiti. Dielek-elek ning ora kelingan karo ora weruh lan ra sadar eleke dhewe, ora sadar karo ketidaksempurnaane dhewe. Dan kaya ngono kuwi iki rugi gedhe karena engko terus nolak keapian, nolak kebenaran. Salah siji contoh niki tau ana wong ya wong beranu ora berpangkat ora tek sugih ning bersikap sok sok mriyayi ngono lho ceritane niku. Ming sok mriyayi wong dudu priyayi. Wong ora turunan kraton kok. Dadi ora darah biru kuwi yo. Ora RM. RM ki Raden Mas. Kok terus rumah makan. Darah biru. Iki nek RM Raden Mas kok rumah makan. Pikirane badokan wae kok. Ora cetha. Raden Mas. Iki ora ning bersikape sok meriyayi lah, katakan saja sok meriyayi. Dilalae neng angkringan. Dilalae neng angkringan sing mriyayi kuwi. Lah ana kancane tanggane ora kancane, ana tanggane niku ki ya ning angkringan kono kuwi. Tanggane kuwi. Sementara liya-liyane ya akeh. Underan omongan angkringan kuwi do ngomongke nomor ceritane kuwi. Lah tanggane iki omong, iki aku titip. Iki aku titip ngono iki nyelodori kertas wekan kae. Dadi tanggane kuwi iki ya titip nomor. Ning le titip nomor ming dititipi tanggane meneh. Wong dhek iki sakjane sakjeke ra tau nyorek. Karena sing iki wonge jan fair, ora tau ngekeki batasan, ra tau gawe sikap-sikap beda-bedake, ming mbok menawa sore bar maghrib kuwi istilahnya ngeruruwi. Ayo ning angkringan ngono kuwi. Mbok aku titip iki kekno kono. Ming-ming ngono kuwi suwekan iki kekno kono karena terkenal bakule kuwi nyambi adol kuwi, adol nomor kuwi. Bakule angkring iki nyambi adol nomor kuwi. Lah kok mburi takon ngendi ya kuwi arep ngopo? Arep ngopo? Iki nerangke ngaji nelesih. Iki sing tanggane priyayine mau iki ya ming dititipi ngono wae sajeke ora tau saking dene apikane rambit-rambitane ming ya mula nyoh iki aku dititipi ngono kuwi ya wae. Mbok menawa ning kertas kono wis ana tulisane jenenge dadi bakule ya ora kaget. Ming terus nampa ngono wae. Wes seiring berjalannya waktu sudah pulang. Sing sok mriyayi niki wis duwe semacam biji ning batin, rada nuduh rada ngarani nek iki sok tuku nomor. Dituduh terus ning batin mingan ngaten lho. Ning batin. Gandeng sok mriyayi suatu ketika tanggane niki panen gedang Ambon. Sing dituduh tuku nomor niku panen gedang Ambon. Lah sing sok mriyayi niku dikeki selirang, gek yo apik-apik kae. Iki dikeki selirang ki emoh. Iya jenenge sok mriyayi kok yo. Ha dikeki selirang gedang Ambon apik-apik nika ki dek emoh. Wah anu mawon, kula anu di ora pati seneng nek karo gedang Ambon. Mangkeke
kula nomah niku napa anu ngono kuwi. Utawa sesuk go ning nggon ngaji wi ra akeh wong arep lho muni yo. Moh singkat cerita moh ngono wae wis lah. Rasa meremen-meremen sing udu jalure. Udu jalure meremen-meremenke. Lah ternyata lemoh ki ora kok ora doyan gedang ambon. Lemoh ki masalahe dituduhan wah ming wong tukang tuku nomor wis ora patek apik rezekine lemune ngono kuwi. Lah iki lho sing jenenge sok mriyayi, sok resik. Dadi sok gaya le mremenke image negatif niku terlampau jauh. Jan terlampau jauh nek niku. Terus sampai mremene ora seneng karo wong niku, terus rawunge dibatasi. Elek rawung dibatasi. Terus dilalae nek ya katakan saja malam Jumat lah, malam Jumat niku ki ana kumpulan yasinan bareng karo wong kuwi saiki sing sok mriyayi iki metu wis ra melu yasinan. Milih ngaji liyane sebabe le muni wah ketok yasinan ming do radong le muni ngono kuwi. Niki wis kebangetan makane wong niku nek terlampau biji elek terhadap orang lain maka niki mengke ketemune niku malah ming terus pisan eleke numpuk-numpuk ora krasa dengan wujud suudon bersikap beda niki wis elek. Wis nyono elek karo wong iki ora tak seneng tak ya wis eleke dobel-dobel to. Sing paling ndrawasi meneh ki le nyono elek kalau le rate apik duwe perasaan aku lebih baik mbangane kuwi ya iki sombong. Wis sombong, wis eleke numpuk. Terus ngibadahe suda karena sing kula contohke donge selalu melu yasinan jemuan saiki metu. Donge pendak jemuah, pendak malam jemuah niku ki iso nglumpukke yasin pirang-pirang ning ming gara-gara ratek judul kok metu. Ha niki ngamal apike suda. Terus nek diusut kok metu ya arep golek kumpulan yasinan sing rombongane istimewa-istimewa apa piye? Saiki golek rombongan yasinan sing wonge apik-apik. Iki kok ana ning ya ming loro, jenengan ro malaikat Israil kita. Mah to rampung manahen kok nggih. Sing jenenge sing jenenge wong ki mbok wis yasinano, wis ngaji ya. Kaya sing esuk wingi niku lho keterangane niku ki, aja seneng biji elek, aja seneng nyono elek, aja seneng ngembangke pikiran-pikiran negatif. Karena kita niku pisan kita sendiri ora sempurna, ping pundhune wong itu piye ta piye iki ora ana sangkut paute karo awake dhewe. Engko nek jenengan ngembangke ngono kuwi sengit, nalika sengit suda ngibadahe. Nah sing marai elek le suda ngibadahe kuwi donge melu yasinan dadi ra yasinan. Kadang kala donge pengin sedekah karena duwe imit karo duwe penilaian elek ora sida. Arep dikeke kuwi wonge terus wah rasah iki ming wong tukang ngene wae kok. Lah iki lho sing marai rasih. Nek ndeloke model kaya ngono kuwi ora ada dimbok ndelok Gusti Allah itu. Allah ki pisan nitahke wong ning donya iki garis besare apik karo elek. Allah ini nitahke wong ning donya apik karo elek. Ora mungkin apik kabeh. Ning sing apik ya diuripi direjekeni, sing elek ya diuripi ya direjekeni. Karena niki wis siji silah apik karo elek kuwi. Kaya jenengan ki ketemu wong liya ya ketemu apik, ketemu elek. Apik urusane kono, elek urusane kono ngono asline. Lah nalika jenengan iki ngekeki. Iki ngekeki wong loro ki sing apik mangkeki, sing elek mangkeki. Rasa oke-oke. Nyatus-nyatus wae. Iki minggu gampangke contoh kok nek nyatane iki ora ana. Iki gampangke nyontoh jelek gurih. Nyatus-nyatus.
Lah iki jenengan ngulungi sing apik 100. Tetep jenengan oleh ganjaran sedekah senilai 100. Apike dheke ra mungkin nyipratke jenengan utawa jenengan melu oleh karena dheke apik. Melu oleh ganjaran utawa melu oleh keapian sebabe dheke apik. Ya ora mungkin jenengan ra melu oleh kok ya apike dheke dipek dheke. Terus jenengan ngekei 100 sing elek ini, jenengan ya tetep oleh ganjaran sedekah 100. Eleke wong niku ora mungkin jenengan melu nanggung ki ora mungkin. Lah ngopo kudu apa-apane kok? Ngono lho le mikir kita ora. Wah nek poso ki angel diterangke. Ngel banget. Wes sak penak-penake lho lah kono ra. Wes. Artine jenengan ki sedekah 100 udu 100 ki tetep ganjarane popok. Ora kok nek sedekah sing elek suda, nek sedekah sing apik tambah mboten. Apike dheke dipek dheke, eleke dheke dunduk dheke. Jenengan ki ming nampa ganjaran le sedekah kuwi ora ana sangkut paute ning nggon apik karo ning nggon eleke dheke. Mula jenengan nek sedekah dadak ora tak keke kae. Wong kae iki elek. Lah kuwi terus hubungane apa? Kok le goblok timen lho. Andeke kok le butak lho tak pikir iki. Iki wong ora ana wong butak kok aku mung waton ngomong kok iki. Lah wong dompet sisan yo ora ngerti aku sing butak ndi. Doane ana ora ngerti aku nek ana. Takon pinter dadi wong urip iki sing pinter, sing cerdas. Sing cetha ngono lho. Lah apa-apa digathuk-gathukne marai ra sida ngibadah. Ming jenengan ki biji sing ora perlu dibiji, nyikapi sing ora perlu disikapi, akhire dadi ra sida ngibadah. Ya contone sedekah niku. Wong kono ki ana wong elek iki rasah gubris kok njenengan dadak gubris. Niki salahe. Wong dudu apa-apane dudu urusane kok dadak gubris gara-gara jerokke karo gedhekke ling gubris donge apik dadi apik. Donge sak kumpulan yasinan dadi metu, donge sedekah 100 dadi ra sida sedekah. Ra ya tuna ngono kuwi. Ya kaya nek sing cetha kuwi sing genah wae wis lah. Terlampau suci jenengan iki terlampau resik ngono ya. Ning prapatan ana cah nom tatonan rambuté anu istilahnya pang. Ayo kok rambutnya dilincip-lincip lho pang iki. Ya wis tatonan rambutnya dilincip-lincip. Isih bolonge tandukan anu apa tindikan? Tindukan kowe gedhi-gedhi kae. Ning prapatan kono. Nganggo kencrung kae kono iki ya temandang gawe wong nggo kencrung kae kok. Jan nganggo kencrung. Wangun kae gek nglamber-nglamber le nyanyi kae lho nyanyi nglamber-nglamber ora judu kok. Sauni-uni lah karang yo ming waton arep njaluk dit kok yo kae iki. Ya sing penting lembut gawe kuwi kok lho. Wah wis nek nyanyi ora ngepenake kuping, dan ora ngepenake kuping. Ora cetha. Wis tatonan, tindikan, rambutnya dilincip-lincip gek letek-letek kae. Njaluk jenengan neng prapatan. Jenengan tetep ora ngekeki. Pisan wing delok wonge di mata panjenengan mungkin ora nyenengke. Dengan keadaan seperti itu mungguh mripate jenengan ora nyenengke. Terus jenengan ngembangke ngen-ngen. Ngen-ngene dikembangke wong kok ngene iki tak kei paling ya kurang nggo mendem lah, kurang nggo ngene lah. Lah iki wis dosane le suudon wis ra umum. Wong jenengan suudon
Ditambah lerang ngekei jenengan ki klaimnya cetil. Wis wong cetil seneng suudon asline mah elek jenengan bangane kae gitu. Lah kae iki murni pengen njaluk arep nggo madang lho ngeleh kae iki. Nek nggon bleger wis urusane kono, nek nggon bleger kuwi ning kae iki ming do ngeleh arep njaluk nggo madang. Lah kok jenengan malah nyono paling kok nggo mendem niki namanya suudon. Berprasangka buruk. Wis dosa berprasangka buruk iyakum wadzona. Fa inna zona akdzabul hadisi kowe iki wedya berprasangka sebabe sing jenenge prasangka niku paling goroh-gorohe omongan. Ana hadis kae sebabe berprasangka itu dosa itu. Wis dosa goroh-gorohe omongan. Panjenengan malah ngembangke prasangka wong ora ngerti sing sak nyatane. Arep nggo madang mang tuduh nggo mendem. Iming tak tampilane le kaya ngono kae. Ping pindhone terus ra ngekeki. Lah nalika jenengan ra ngekeki iki cetil. Tetep le ngelokke cetil. Wong le njaluk ming 2000 gek jenengan duwe ratusan ribu kok ning dompet ki. Kecuali nek kono ki njaluk sing jenengan ra duwe. Wong jenengan ki duwe, kae iki njaluk 2000 1000. Kamu kok nang dompete jenengan iki gedhe bol wong antek dirantai kok dompete iki. Iki lho sing ora bijak di dalam bersikap, ora bijak di dalam menghadapi kenyataan niku sok ngeten niku. Dadi selalu biji elek terus sengit, biji elek terus sengit. Sing paling bahaya iki ngembangke sengite nganggo nyebarke fitnah. Wes saya bahaya. Wah, aku wegah ro kae lah kae jebul sing nggon nomor niku wae terus nyumbangke fitnah jenengan. Anu jebule kae iki arep ngaji kae nek bar maghrib ning angkringan kae sok nyorek nomor jebule. Wah, sanu. Andeke kok saiki tadarus barang ya. Ning sing jenengan kencengi le ngerti pisan titip corekan terus disebar-sebarke rono-rono ning muni sok tuku nomor lah iki sing paling bahaya. Fitnahe ngeri kamangka fitnah niku mengke nek nilai dosane luwih gedhe mbangane mateni wong sebab mateni wong ki dosane mung karo wong siji tes mateni dosane ro kuwi. Lah nek fitnah niki mengke dosane multi level kok ya. Ngepang-ngepang dadi kaya MLM. Lah nggih jenengan omong karo wong siji, ngomongke tanggane le tuku nomor anu elek kae iki ketoke arep ngaji ya arep sok ndres Quran galur-galur kae iki jebul anu to. Seneng tuku nomor, mau mengkur weruh we saiki le nyusun kalimat malik seneng tuku nomor. Mitnah dheke nang gone wong siji. Ah wong siji kuwi trungko ketemu karo kanca liyane ya omong. Kancane wong 5. Akhire sing 5 niku ngerti kabeh, 5 niku awor kono ya omong kabeh. Sing iki, sing siji iki omong bojone nang omah. Gek bojone iki bakul pasar. Wah, wes ambyar iki engko. Ayo wis iki mula bener sing jenenge fitnah iki lebih berat pertanggungjawabane mbangane mateni. Ane mateni iki dosane ming wong siji gek iki engko iki ora mandeg iki sesuk. Terus iki engko iki beritane iki terus ora karu-karuan. Wis ribuan wong ngerti. Wah gek asal usule iki sing nanggung paling berat. Sing sikik dhewe omong niki wae apa ora nggilani wong. Nek ora ngerti iki aja ngono kuwi kok ya. Ngono ki jebul isih nyayal kae. Ha ning upamane ora tuku, mengkur dititipi. Padha karo rak mbantu tuku nomor kuwi kan mbantu maksiat. Tetep dosa, ya tetep dosa cetha kok ya. Ning nek le mberitake aja muni tuku, ning dititipi kon nukokke ngono tetep
kudu sing konsekuen ning beritake aja kok terus tok tuduh tuku. Dhek le bantu tuku ya tetep dosa karena bantu perbuatan dosa. Kayak kamu kok ya ming pisan kuwi. Kuwi ming gawa kertas ngulungke. Gak kamu kok nalika ning angkring kuwi sing gawa kertas ngulungke kuwi jebul karo mbungkus susu jahe loro. Susu jahe loro, sego kucing papat. Iki karo ndas loro. Karo tahu susur papat. Iki. Sing dititipi kuwi mau terus mulih. Ora lah kok le bungkus rada akeh. Nek kaya aku wis teh jawe cukup ning iki aku mbungkus susu jahe loro ki nggo bojoku karo anakku. Segone iki papat engko men loro-loro. Lawe ndase siji-siji. Nek kurang tahu susure loro-loro. Nek kaya aku wis ngombe karo udute cukup. Aku ora kudu mewah-mewah ning wong omah kudu makmur. Ha iki dosane le dititipi, ditutup karo le nukokke ngomah kuwi wis ilang resik wong kesuntakan susu jahe kok ya. Jenengan masalah jan ora duwe anu kok. Ora duwe rumus ngono-ngono kuwi. Iki nyata lho ora iki nyata wong pancen Kanjeng Nabi dawuh tututana elekmu nganggo apik. Mongko apikmu bakal mbusak elekmu. Lah dadi elek dititipi iki mau suntake susu jahe wae kebusak. Maksude iki sing disuntaki ya anu, cangkeme bojone ngono. Kok susu jahe suntak nanti? Oh nukokke kono kok. Wah nalika nukokke kono, maksude nukokke bojone nukok anake kok anake ngomong, "Enak ya, Pak." Jan seger tenan nek kene lha kuwi ra padha karo wis kelegan kena gumbusak kuwi mau. Mula dadi pinter gek sing lanang kuwi iki malah wangun kae alah ming susu jahe mbok nek pengin sesuk tak tukokke meneh. Wis ngono kuwi santai wae. Nek kur susu jahe wong arep bodo iki kowe iki wis tak siapi karo 0,5 juta kok ora mbiyen. Wah, iso ya apik. Iki do bengak-bengok iki lho nek tangan kok. Iki do bengak-bengok mbok wis rasah omong ngono kuwi. Wong ya ora bakat. Kok le guri karo 0,5 juta nggo badan. Mula iki lho kedewasaan sikap untuk ngembangke ibadah sing ling ibadah dadi tertuntun ikhlas krana Allah niki nek kita niku ra kokean biji, ra kokean berprasangka, ora kokean ngarani ning wong. Wong apik elek ora usah digubris, nalika kita awor kita sikapi diapiki men kita oleh ganjaran. Ling apiki krana Gusti Allah. Wis ngono kuwi wis dadi niki sing tenan iki. Niki sik men paham terus ke sesuk muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, atine do dituntun dadi ati sing ikhlas sabar, diparingi istiqomah ling ibadah ling ngaji, kaparingan ngelmu sing manfaat faedah dunya akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.